Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama channelnya Goang Rujak. Melon guys. Tapi sing abang aja kuning. Kuning anake. Kuning. Wis gak apa-apa. Malah raine blungseng diaplek iki. Sithik ae. Lho, Dhuwur, Pak. sesuk iki angin iki. Dereng anu penggriya. Anu dhuwur kan iki. Sithik ae. Rego 200 patang anu 20 kilo. Semongko. Oh, monggo gak usah iki lho tak ngendakno iki. Iki entuk Ya, cilikan. lewat lapane nang kono lho. Sok anggitku sok. Aku tak ngopeni jagung sok. Aku bedak bingung kan gitu. Iya iya kowe ora omahku. Nek nomor HP ya nek anu tak. Ala kok nomor katok ora duwe kok nomor HP. Lah kuwi nomor. Aku ora Halo guys, ngomong guys. Aku angger nglareani. Kan ada foto Mbak Esan? Ada foto lah. Urung. Ya sing anak wedok kan? Kuliah no kok. Oh iya balikane. wis lulus. Ampun. Apa dia ini ngelamar kerjaan peternakan. Sumben nek ndek ilmune nek menawa gelem ndek kandang-kandang. Ajane kayak mboke ra umume dodol buah. Ben pinter lah. Lah kok. Ya. Iki tambah nih Mas. Apa nih? Iku tak tulekno lah ngono. Iya, suwin tak kok. Buka aja. Kok tak ingin tak biasane petok nang pasar ae. Tenganane apa? Tenganane tak pesen kowe lah tadi. Kok tawani semongko. Semongko akeh nang pasar. Dadange nek aku nggo kan elek-elek selok tak go. Imboi, kae tak imboi ya. Kok cocokan kae ya wis. 20 kilo. Aku iya Mbak. Kae. Nah. Nek sing elek-elek tak go. 10. Tangan tak kunci ya lu. Apike tak ambil. Dalam Mbak, kok boleh ngomong ngapain gitu. Nanti rumah kene ngono ya Mbak. Dipadakke. Omahe ukuran. Ya gak jete wong liya-liya iki Mbak. Saplingan lho. Gak. Di nang pasar kan yo. Patus saja apa Pak? Wonge ning bawon mang niliki jagung. Wis kembang. Lah kok tak kula anake kok endi Pak? Cek nang omah sik. Gak apa-apa. Kok ijerno apa ora? Dir aku mau nyetori Mbah Kebon kan wader. Oh. Cinta ya duwe wis 320. Nah, ngeterna. Esok ya. Bukan ora Aku sesok konven sekali. sore lah nek tak anu. Sak koperku karo dua. Kata mak mek Cinta rotiku sih. flower men menan situ. Aku seneng Urip-urai. ora enak nih Apa nek rene? wis ya apa berbocor kalau 2 mingguan. Ampun 2 mingguan. iya Turun tak. Matur nuwun aku sing matur nuwun. Betul omahe yo rene. Oke mek Saya solar. pas ning pasar yo ora tak ditarno aku remoro-roro. Tak mek solar. Nggo apa? Ya untuk batis 10.000. Kembali. Mbak
Anak no kono. Belum ngantar. Nang nganggo surat iki. Nggih. Ini suratnya Betul jen. tak tinggal nih, Kom. Oh. Keluar nggih. Nggih. Kok anak karo nggih, karo jalan-jalan Mbak Nani. Iya. Aku udah bingung nih kemana. Omae ati. Rono bingung. Ada mana yang rono Kepang rono juga sekolahkan gede lah. Alah. Rono rada brek sik. Oh, hubungan lah apa? Kagetku kok jalan-jalan. Nah, metu ngrawut, Mbak. Metu ngrawut. Metu ngrawut ya. Capek ya. Nggih. Aku lengganan sama saiki rende ora ning lapak-lapake wis entek kontrake. Dhewe saiki yo boleh diparake kok. Lapak ini pasar. Iya, Ulo. ngontrak nggon wong. Bojone Pak Jo. Pak Jo kok sapa? Nek bungkus gawe. Ya, iki. Duwe tacule tidak dapat juga. Ini siji. Loro. Telu. Papat. Limo. Enem. Pitu. Wolu. Songo. 10. 10 pintu piro? 20. 40. Siji, loro, telu, papat, limo, enem, pitu, wolu, songo, 10. Sudah. Iki mburi iki paling. Ngene iki ning pasar sitok niki 5.000. Sak mana pira mau, Pak? 110. 110. Dan ning pasar niki sitok niki 5.000 ora nek melon. Nek sakmene iki ning pasar sitok ngono kuwi 2.000, 3.000, 2.500. Tuku akeh lo yang murah ya? Oleh wong kuwi bakul kok, bakul sama langganan kok. Anggun duwe ditono aku. Kayak pas dari saya ning pasar yo dino sing gawani aku. Gak melon tok. Melon pe semongko biasane ndek atuli. Tutulane melon pe semongko konden pas kok anu kok. Pas kok wit. Wong melon nebas. Ngebas bojone tukang ngebas melon. Bojone. Iku. Ning pasar iki anggere tipe bakul larang. Ambek aku kan murah deh. Aku tiwas tuku melon eli-eli gone maju 70 dapur banget. Aku pesen tek nganane iki karo dhek. Nek melon ae Mbak semongko ning pasar akeh kok. Jane tuku semongko kene ndek iki murah. Oke dong cici Bu. Ada ya dan cici. Ya ini berarti mang piro? Suwida. Iya, sudah. Suwida pomo digawe dirut iki rego. Rego 3.000-an ae. 3 piro? 180. Iya. Iya. 180. Itu 180 memang untuk butuh 110. Mau ditul ini aja balik 70 kayak. Nek tak rujak engko iso dadi pirang-pirang dino. Wes. Di pasar kene melon Mas. Guru-guru
kulo nek ABG lho, sing Kalimantan sekolah lho ABG. Nganu ngerusak itu lho pedagang kecil ning pasar ya padha ae sing ngecer-ngecer guru-guru ABG iki golek dagangan angel. Ya nek dampak positif karo negatif. Dibas karo ABG iki lho. Kuwi dadine pedagang kecil sing ngecer ngono ki ya ndek ya sambat. Ini ekonomi yo ora pakai sehat ae. Kita sekolah saja wetenge warung-warung gede batu. Mereka bilang Pulo. Ya. Endi melonmu sing jare mbok tebas 70? apa wis tak dol kaya saiki ngono. Wis ah. Monggo niki nek jenengan ning wilayah Randu Blatung niki Randu Blatung sing gadah melon nggih kula diambak. Goang rujak. Melone melon ngeten iki kangge es kangge rujak. Jenengan golek ning pasar orang ngarah enek. Pasar Randu Blatung iki cuma dua, pasar kidul mbek pasar lor. Aku ki tukang iya pasar golek buah ngeten iki panggeane kan bagus buah. Nek sampean teng mriki nempel kali kula tak temui sitok iki lho. 5.000 sing gede, sing cilik 2.000. Monggo. Murah meriah. Ini melone apa legi lho, pengen legi kayak gula lho, gampang saja. Pengen legi kayak gula, ini kalau dibikin es mungkin ya seger. Yang golek melon gak ngarah ngentukno. Iki aja bakulku kawak sing aku biasa tak tukoni. Iku so nggone Pak So ya bojone Pak So iki jenenge Santoso sing lanang. Iki anggere duwe dagangan ngono mesti diterno aku. Anggere duwe dagangan melon, aku dhisik tak isih nyewa lapak ning arep pasar kono. Yo aku ora usah rene wong wis tak parani. Nang larang sewane iku setahun piro kae? 10 juta apa 8 juta? Setahun 85 juta apa piro? Wis ora dikontrakno, dadine ndek iki ngebas kok wit langsung dikek ning omah langsung diterterno bakul saiki. Nang melon iki tak pesen aku wis suwi, tak pesen. Melon ae Mbak, tak semongko rodok ning pasar enek. Ya, monggo niki. Niki melon asli Randu Blatung nggih. Melon ngeten iki tanemane rumit. Ora enek teng mulung. Mulung niki lho enek sitok niki jalukane 7.000. Tenan sak meniki 8.000, 6.000. Mongkone wis tiba maju bakul lah. Ngeluh aku. Ikut adol setiap hari saya hanya membawa paling-paling 43 cilik-cilik wis kanggo pirang-pirang dino. Bare nanti mencari buah lainnya. Sekian dulu ya. Ini tri karo dagangan karo bakule kae mau. Umpama aku sing pasar kae ya ngono ki tak gowo nganggo kadang aku ya utang. Tak gawane, Pak. Wis tak gede separo ya ora apa-apa. Dah ini sekian dulu Mbak Kuang Arab nyambel. Mbak Kuang nyambel. Kanggo iki kok banget bunyi ra kene omah kontung tikus kok. Kontung tikus nang kene. Dolanan ae. Tikus sewa ngangger mangan mulih gruntang. Oke, monggo nek sing nempel melon niku. Kondang-kondang itu melon super susah diperhatikan. Super. Susah diperhatikan. Masuk. Oke, ya pemirsa ya yang mau pesan melon di Mbah Guang murah meriah. Ning pasar wis stok entek. Sing duwe terima Mbah Guang tok iki monggo bisa kesini. Harga 5.000, yang besar yang kecil 3.000. Bisa milih bebas. Loh. Randu Blatung Pilang.